kancane. Sinten lagi? Karo Mbak Eni. Barang. Monggo Bu Eni. Elang. Kene. Ngono mosok kon nanting yo. Yuk. Ora. Lah kok ora ditampani ngono. Iki nek kadung lugu ngoyot kok lho. Ya sini ya. Ngoyot iki kaya gedange ngoyot. Alah. Bareng tuwa kok ngerkasake wong akeh. Ipun ape ngadeg kok angel kabeh kene. Ini. Malah ora katokan ra apa-apa. Menakno biru Mas. Sino kene. Iya kok yo melok neh ae. Piye, Jo? Antara jajar niken karo Mbak Eni ini bedane apa? Jenengan iki tangkep napa to Pak Iki kaya niken karo Mbak Eni lah masih mendem ya milih niken. Ya apik iki. Kok dadak kanggo mendem barang. Lah iya, emang aku gelem karo wong mendem. Kuwi rungokno, iku karo waras ora gelem kok. Karo wong mendem. Wis yo salanane sing penting urip ngono lho kok ya. Emang gue cewek murahan. Rungokno. Piye? Sampe yo aja gelem dikonone lho, Mbak. Iki 300 wis dadi regane. Ora apa-apa. Ora kan mbok terima. Syukur. Lah iya. Aja ngamuk. Dia mau digelemi kene terus demak-demok. Saiki. Sampe masa gelem karo larang ngene, Mbak. Wis 7 tahun setengah karo Jolang. Iki piye to, Nduk? Anake sing pol guri iki karo aku. Takon ono kecitoke kembar aku. Masa Iso. Coba ndek iki kan terkendok nek sama, Nduk. Iki kan iya. Apa? Kena ndoke Pak iki. Kuwi tegese Mbak Eni cemburu. kok ya ora tanggap lho ya ana ya ini iki. Iki kan niken kan bocah perlu bimbingan. Oh bocah lu sampeyan yo doyan. Bimbingan opo ora kok ora inget mamur mak. Syukur. Bimbingan belajar nyanyi bar iki arep opo lirike ngono lho. Bimbingan. Alus, iya. Ose. Wayahe Mbak Eni kok. Iya, payah kene. Mudian. Amuk Mbak Aman. Wis aku wis ngomong apa? Karo iki. Ning omah lho sayange karo aku jur. Sing omah sayang karo Mbak Eni, bareng iki karo Niken. Kok mencel-mencel. Ora Jarene wis gak doyan karo sampean, Mbak. Iki mau tak umbiri CTM 2 kilo kok tangi meneh. Ya. Rasaane lho. Jare sampean wis kisut. Lah kok kisut lho iki malah pipine diwiru. Heeh, ngono deh sosise kaya walit. Soale ayu. Ayu lho Mas, aku iki wis tuwa. Nek mbok banding-banding ngono kuwi loro atiku Mas. Astagfirullahaladzim. Senengane cari iku kene lho lah. Ati iki ning dhuwur. Ati iki nang kene. Tak tumaku enek loro kok. Lah, atimu sepiro? Ya. Wes treno saya lho Pak Suki. Jo. Balik lakon bunuh-bunuh. Nur sewu Pak Iki. Angger suwe gak dimik ngoten terus. Apa ngejak? Tuwe oh iki duwe perasaan Mas. Aku lho cara ora mbayangno embek-embek iki bulurah nang gedong aku. Ora pareng pure nggih. Aku bunuh diri. Aja aku sik sayang. Sayang apa? Nyatane aku bunuh diri. Andelake nek cendek men bunuh diri. Neng bijo ini Jo. Dukon niku nuntut ketok katoke, Pak. Ora pareng. Muncul kok ketok katok endah. Sirane ngisor mau begagah ngene. Lah, ayo ora pareng yuk. Yuk mantuk. Ora ketok. Ayo mantuk kok kaya ndek sore. Ayo. Alah. Ayo mantuk yuk kok kaya ndek sore yuk. Enggak no. Iki kaya bongkar mes ae. Enggak no.
Wis Jo, kon nembang Jo ben pilih. Nano nano. Sing mesra iki karo Mbak Ini digandeng ya dilangke. Yo ngalah. Aku nyawang wong loro iki kok sisuwe rada piye ngono ya. Rada perih piye. Lah iki wong loro iki ape gawe anak sing ayu kaya kowe kok. Ora isa. Kayak cindil. Ngandel ra ngak. Lah nek wong iso yo. Wis yo. Dan tetep nih. Ya. Iya. Ayo, nano. Alus manis nang make Awak mesra nes. hati-hati luntung Untune kena apa? nyantol susu Nggih. iki lho kamisol Sik. Nduk niki kan. Kene Nduk, kene. Kono pasangan miskin. lha iki pasangan padha gantenge nek kene iki pasangan kaya Nah, sumben nek karo Pak Igit upomo sumben awake dhewe jalan-jalan ning luar negeri. oh iya Pengen makan apa tak tumbaske itu. pengen makan steak tenderloin yang dagingnya double. Oke, ra Ya masalah. nanti itu apa? Sausnya yang mushroom. Wah, iya, oke. Tingkat kematangannya juga yang setengah matang biasa ya. Apa mangane kok angel kabeh. Iku mudeng boran. Ora usah irin. Oh, pokoke ora usah iri. Sesuk awake dhewe nek pacaran tak tumbano sego kucing. Ning luar negeri jalan-jalan ning Jepang paling ora numpak Alphard. Oh tidak. Kenapa? Kita naik Mercedes Benz. Wow, Mercedes Ayo, oke. limosin. Limosin. Awake dhewe numpak opo, Mas? Awake dhewe aja nganti kalah sesuk do numpak tosan. Waktu satu. Penting padha numpake. Kita jalan-jalan ke Singapura, Jepang, Ke Korea, Amerika, Amerika. Paris, ke Hollywood. Awake dhewe yo aja kalah. Iya. Kok jalan-jalan ning Jekulo ning Gebok. Cedak-cedak. Iya pasar Kliwon. Wah kudu ning pasar Kliwon kudu. Jalan-jalan ke luar negeri ora hotel gila ya. Jalan-jalan. Wong keluarga kok ruwet, tapi mangan setik-setik. Angel. Nanti kita itu bermalam di hotelnya yang bintang 6. Enam. Awake dhewe ngene pom bensin. Ya, kok penting berdua. Iya, berdua masuk ning hotel dhewe-dhewe ra penak yo. Ning pom gak apa-apa nek ketelak ngombe solar. Pandamu kaya tronton. Ya ora apa-apa sederhana kene keluarga sederhana. Mesake julang, Nduk, sedai julang ae ditembaki. Mambu lho, Pak. Ora apa-apa. Hotelane Cepet sih. mambu to sampean. Nek Mambu apa, Nduk? Mambu. Lemah. Gak. Ojo ngono to, Pak, ngesakne lho. Sono mesakne yo. Sakne mambu lemah. Wis mencra-mencrin neh. Lagi ngalih sithik. Mampu apa nduh mampu. Mambu tanah. Oh iya. Padha ae lemah karo tanah iki padha ae. Terus kayak kan? Tuh, ya. Puswe. Masa minggan Nyawang kene seweger nyawang kene kok kaya roh grahana. Sampai ini sio-sio tenang kok. Justru nek seger karo grahana iki malah menang grahana. Kok iso? Kayak grahana peteng-peteng suwe-suwe padang. Lah nek sing seger-seger ngene iki mok bayangan ora kena dienggo tenan. Ngene iki lho ya. Iso tenan. Iki ngene iki sok dienggo tenan 50 e mlumah kok, Pak. Wirego apa lho jane? Sego kucing. Kok kucing yo. Setikmu mau ya kena dimangan. Kenek lah. Mangan kok setengah mateng. Goleki sipot. Aja mau warai lho. Iya. Sangkem iki elek ojo ora usah marai. Aku nek diomong wong ngene iki terus kaget aku mikir. Piye nek mau piye? Sipot Ya kowe jok sing nembang kowe coba kowe gatel ya. Coba ketokno nek wedang lek ya seneng banget. Golek.
golek iya ya ora sambok warai ngono kok marah-marahnya apa to suwe aku baru maksaku aja purek timbang awakmu purek tak nengno patiku tae wangi biar ngono entek patimu piye maksudnya aku mek kowe entek matiku nek bisa menengae tondo iki wis urung turu-turu kok golek sipo alah iki mbok ngalawake preinan ra gelem ngalah sipoda golek sipoda pito pita ki apa? Padha ya? pito Pito jenar hayalah sholat ayo wis bingung to kok bingung lagi pateni ngono iki bingung wis penak kowe tak kowe tiba bunga ing atiku awake iki numpak tosa ben minggu keslulupen dia numpak tosa iki biasa kok lho biasa numpak tosa ora usah nangis nyanding bisa minggu lek manggah karene polsek apa piye aku kok dene wong nyanyi kok danane danane kaya tuwa kok saiki ngomongi kok iki diomongi tapi rasane menengae apa sing aku sapa pun mbok demoki terus wis sing aku sapa iki wong loro mulai aku sing mulai mulai tenan lho aku iki Pak, aku bareng gedhe nikah nek iku lho sing takut dhewe ning ibu kayak gila kok kaya gila getun nek Pak dulur piye Pak gendong nek kowe nidu kancam yo nah mbok purek rono wis Jajal saya sini to. Awak iki sing ijo. Terus. Jajal ijo, rapat ijo iki. Modar. bobotmu ku pira to, Nduk? Aku mek selawe lho, Mas. Selawe iku kabeh taikune tok. Taikune tok iki opo? Yo, iki tekan iki yo abote mbah. Nanti. Kok apa nek iso gendong nikah? Rono lho yo. Kok masamu lha kek kare untal-untul lah aku sing genjong iki nyeblok rono Apa gak kok kena seneng kemis? Yo lah. alah iki kok yo ayo entek yo wis rono kono kan ngene Ndake mbak ini. ati telase Nano Nyanding bisa dadi tangga Udang kuning karya Pak Darno. Yo, duka saka kibat ya Mas. Ndoyo dihandoyo. Laras Slendro Songo. Yo, dados.